Satrio Laras. Heong, ni emek sitok rek. Jaluk emek sitok engkas, Pak. Yo. Esok awan ning omah wis ora kresen. Keluyuran tak oleh sing tak sayang. Mobeng midrang nggonku goleki. Ora krasa esuk awan nganti bengi. Mana yen nganti liya sing nyawang. Leyang-leyang tak sawang mencok ning ngepang. Guncangan tak rindik sangka kadangan. Sari ngoci dheweke ngale pencokan tarik yo. Elak kaya tak suwon mbak ajak ngeti. Padang kuning agawe pikirku gomeng. Serati rengat tak sawang katon manisi. Iba bunga yen kelakon nyanding slirane tarik yo. Ora bakal ati ku kegiwang alian. Kaya nasi podang andudun ati kepranang. Ora mindro atiku tanah saya getrang. Tak seranani sun pikat pulute benda. Yuk.